Sowan nggone Kanjeng Rama mertua, guys. Lah ya edisi lebaran, guys. Lah wong mertuane inyong lebarane dina siki dina Setu, guys. Ke video tok tek sekitar jam 09.00-an, guys. Ke boncengan wong telu, inyong karo bojone karo anake sing wadon. Lah sing lanang kok ora melu, Mbak? Sing lanang karo adik ipar, guys. Indah sejuk pemandangan sawah, langitnya juga biru cetar membahenol, guys. Yakin sejuk pokoknya silir-silir, syahdu pisan. Kucuk singkat cerita kayak wis gutul, guys. Wis salam-salaman, wis purpuran layak gari medang, guys. Medang mari